Bapak Yono kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dungkap atur ingkang kalih ingkang ketiga kula mewakili saking pangombyong pinanganten saking laladan dusun Gondang Purworejo Kandat matur nembah nuwun sanget dhateng keluarga agung Bapak Yono dene menapa sampun kersa nampi kan kula sak kanca sak rombongan mugi-mugi anggenipun pas-pasugatan subuh lungguh pupuh aruh menapa kemawon dening Allah kadadosaken amal ingkang masrakah pitunya kataling akhirat amin amin ya rabbal amin. Dungkap atur ingkang salajengipun kula kajibah minangkani wakil saking Pak Bambang kapulih masrahaken putra putri Atmajaning putri ingkang asma Gendho Ayu Lilik Dwi Agustina wonten ing pledhaking dinten Rebo Legi Surya kaping 22 Candra kaping 9 Warsa 2021 kula pasrahaken dhateng keluarga masyarakat Banyakan khususipun dhateng keluarga Bapak Yono kanthi pasrah bongkoan. Menapa kok dipun wastani pasrah bongkoan awit putra kekalih menika anggenipun bangun berisma rumah tangga tasih perlu pengaran tadi bimbingan pramila dos pundi prayogipun saenipun kang putra anggenipun bangun berisma rumah tangga panjenenganipun Bapak Bambang boten saged becari napa-napa namung becari sifat jangkep lan nuwun dhateng inayomaning Gusti ingkang murdendat muga-muga putra kekalih anggenipun bangun berisma rumah tangga pinaringana sugih slamet sing manfaat dunia akhirat sahline sugih ilmu sing manfaat dunia akhirat sahline sugih rezeki sing manfaat dunia akhirat sahline Amin. naringono panjang yuswa Amin. baring rezeki lancaring nyambut gawe diangkat derajate Amin. sing bejo sing mulya donya lan akhirat naringono barokah keluargane barokah umure barokah turun-turune terbinya keluarga ingkang sakinah ingkang mawaddah warahmah enggalok pinaringan wijining katresnan ingkang awujud ingkang putra ingkang soleh tuwin solehah amin amin ya rabbal alamin. Dungkapaken ingkang salajengipun kula mewakili saking pangombyong pinanganten saking laladan dusun Gondang Purworejo Kandat mbok bilangipun marak sawan sonjo dhateng dalem mriki wonten solah bawa tae tindak tanduk ingkang kirang pratanani dengan penggalih warga Bapak Yono atas nami wakil nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun lan sak sapunipun adicara paripurna taning bedol pinanganten mengke kawula sak kanca sak rombongan nyuwun pamit nyuwun donga idi pangestu mugi-mugi tindak lampah kawula sak kanca sak rombongan wiwit saking dalem mriki ngantos sudungipun piyambak